Cuma mawon. Masa padang biasanya ora paham. Sih. Onteng. Ayo wong demenan peteng-peteng wis sida mosok ngaji ra sida. Dadi dalile wis gampang. Ya wong maksiate petengan apa? Sida kok ngaji ra sida. Ora usah golek diesel wis mari repot. Nanti. Bener. Apa lho judulnya? Oh ini Al-Maqalah Rafi'ah. Sing iso delok harus dirungokno mawon wis. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu an Umar radhiyallahu anhu. Nuqila an Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Jibril alaihi salam. Terus Kanjeng Nabi matur teng Jibril, sifli hasanati Umar. Sif nyifatono sira Jibril limare ingsun hasanati Umar ing pira-pira kaapiane Umar. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Lau kanat diparil ana apa al-biharu pira-pira segara iku midadan dadi mangsi. Wasyajarulan ana apa wit iku aklaman iku pira-pira pena, pira-pira kolam, pira-pira pena, pira-pira pulpen. Lama hasor tuha atau lama hasor bahasami. Mongko utawa lama hasarot hani hasor tuha. Lama hasarot ha mongko ora iso ngitung apa bihar lan sajar ha ing hasanati Umar. Mriki harokate hasor tuha. Nah hasar tuha ya aku ora iso ngitung, nah hasar ta aku ora iso ngitung, nah hasarat ha bihar saja ora iso napa? Ngitung. Tapi normale nggih hasarat ha mergo marjeke napa bihar kalian napa? Saja. Dadi apike Umar niku umpama segara iku dadi tinta, kabeh wit iku dadi pena, iku ora iso cukup nggo nulis apike napa? Umar. Nggih logikane gampang ya kula terangno. Agama nganti ana nganti saiki iku piye-piye baru kaya Umar. Di kula critani ya dadi Kanjeng Nabi niku dakwah sirron. Dakwah sirron ndelik-ndelik. Wedi piye-piye iku gak imbang. Terus Ra Umar bedina jotosan ning pasar ukat preman, tukaran menangan. Mari wong khusyuk ya kudu ora pati ngrasa suci dhewe-dhewe mergo Islam iku tau gedhe lewat mantan napa preman. Akhire Kanjeng Nabi wah sing Islam wong ngene ya enak mesti mergo nak jak tukaran apa? Menangan. Islam pas iku wis rabati buta wong khusuk, buta wong menangan. Akhire Kanjeng Nabi donga, Allahumma aizzal Islam fi Umar. Ya Allah, muga-muga Islam ku mulya dadi aziz, dadi menangan mergo ana Umar. Aziz maknane menangan. Iku teng riwayat-riwayat Nabi donga napa Senin masuk Islam Kemis, napa Kemis masuk Islam Senin, cepet sekali. Pertama masuk Islam Sayyidina Umar ngendikan, ya Rasulullah, kenapa kita yang benar ndak berani terang-terangan? Kata Rasulullah, ini ndak imbang. Walhasil akhirnya Umar itu marani tokoh-tokoh kafir, kena ganggu Rasulullah tak pateni, kena ganggu Rasulullah. Akhirnya ada keberanian dakwah jaron. Nah barokai Umar nganti saiki, semua kebenaran, semua kebaikan sing bersifat jahron, bersifat terang-terangan, iku kabeh barokai sinten? Sidina Umar. Mulane Abdul Hasan Asyadili di antara tarekoe ngeten. Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal ku tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Sadili ku zuhud sing geblek. Iya ku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ra waras. Wong dandutan terang-terangan kok ngaji delik. Berarti donya anane napa? Dandutan. Wong demenan peteng-peteng sitok ngaji gak sitok. Berarti wong nyolong pelem ku peteng ya sitok. Akhire masyhur dawuh Abdul Hasan As-Sadali, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi maksiatihim. Kamu kalau taat harus terang-terangan. Piye-piye wong-wong maksiat wis kadung terang-terangan. Dadi umpama maksiat koyo penari perut, penari telanjang wis terang-terangan. Umpama ora ana ormas sing terang-terangan nahi mungkar yo tambah saenake dhewe. Wis pokoke nek ana maksiat terang-terangan ya sing taate kudu terang-terangan. Nah saiki misale ana wong alasane kepengin sedekah sirri, wong hidung belang bayar lonte terang-terangan. Saiki ana wong lomo pe bayar merbot masjid sithik wae sing penting ikhlas yo repot. Akhirnya sing lonte iso bertahan hidup, merbot masjid ora bertahan hidup. Paham? Mergo sing taat ora terang. Mulane ini penting ngaji be ulama aku ben ngerti. Ilmu iku ora kok mau ngamal sirri tok. Allah nyebut amal pertama malah intu bisadaqati fa ni'ma. Iki sedekah nek mbok ketok-ketokne ku apik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ora ketok ya apik. Logikanya gampang. Sekarang lonte itu bisa bertahan karena apa? Karena ada yang bayar, sehingga punya kekuatan uang. Jangan-jangan kowe didosakno pangeran kabeh gara-gara merbot masjid do mutung, gara-gara ra ono wong sugih sing nanggung. Kabeh ki pensiun mergo kabeh donatur gak gelem biayai. Kan lucu kan, hidung belang iso gawe pertahanane lonte mergo bayar. Sing wong saleh do kukut mergo donature ora. Lah pikiran ngono iku Umar, pikiran ngono iku. Umar pertama wong soleh digaji. Riyen zaman riyen mboten enten. Ketika Umar jadi Amirul Mukminin gawe kantor jenenge Diwanul Murtazika. Tentara kudu digaji, PNS kudu digaji. Ketika sahabat do protes zaman Rasulullah sudah ada gaji-gaji gini. Alasan Umar, wong soleh nek ora diketahanan, suwe-suwe iku ora soleh, kalah mbek kedoli. Jadi awaluman sing gaji pegawe niku sinten Sayyidina Umar disebut Diwanul Murtazika. Yo, barokah nganti saiki penyuluh agama untuk duit, paham ya? Lah iku mulane penyuluh agama kudu Al-Fatihah ila Hadrati Umar. Paham ya? Sugih kandhane ora nganti. Nah, ya mulane apike Umar mau ditulis iku ora bar. Napa mau ditulis? Nah apikmu tak tulis sak jam bar. Apikmu kan gampang. Nek sedina salat ping 5 kadang ngaji. Tapi kasusnya akeh di bang apike tutup buat. Tapi nak nulis apike Umar dari malaikat Jibril, segoro dadi tinta, pohon dadi pena. Iku ora cukup nggo nulis apike Sidina Umar. Nah, cara kula ngene iku, masyhur Sidina Umar berpendapat wong saleh kudu digaji. Lan kula nu ya ora pati sugih, tapi ustaz-ustaz sing mulang teng pondok kula nggih sering kula kei dhuwit kula pribadi. Ya ora kuat terus kula, tapi nggo iling-ilingan nek wong apik kudu dibayar. Kadang ana rondo niku tak kei dhuwit, pikiranku ya ngono. Wong hidung belang kowe bayar, mosok wong saleh ora tau bayar. Karena kadang-kadang wong rondo iku ndonga tahajud. Mulane kula suwun, semua yang ngaji saya ngiling-ilingan, kadang ora ana apa-apa bayari wong saleh. Takoki wonten apa kok nyukani arta kula ben swarga, wis terang-terangan ora. Lah iya nek wong maksiat kan kepen demenan, aku ya kepen apa? Swarga. Lah pantese swarga ya 50.000 munggah, mosok swarga 5.000. Ya dikira-kira to, rego swarga ya napa? Mosok rego swarga pinten? 5.000. Wah iku swargane iku padha moro miliatan segara perumahan-perumahan ning Jakarta mun napa? Miliatan kok perumahan swarga napa? 5.000. Mulane kula niku masyhur Abdul Hasan Asy-Syadzili ketika ditanya dulu kamu ngaji siapa? Saya ngaji sama Abdussalam bin Masis. Karena sanad thariqah saya, bapak saya itu sangat sadiliyah. Tapi mboten sadiliyah sing wiridan, mboten nggih kados kula ngoten niki. Ora tau wiridan tapi eling pangeran terus. Timbang wiridan ra eling napa? Pangeran. Ya akeh wong wiridan ra eling apa? Kan ngrameni tok. Sementing eling pangeran ora kok napa. Wong ayate fadhkuru wa qiyama wa qu'udan ora ana ayat kowe nang wiridan ora ana sing ala itu anane kon eling napa? Tapi sing elek meneh ya ora eling pangeran ra wiridan. Wah iku sok ulama ngono apa? Abdul Hasan Asy-Syadzili itu kan gadah murid namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi gadah murid sing aran Hikam Ibnu Athaillah napa? As-Sakandari. Sing sampean tau khatam, kudune wis alim, tau khatam napa? Khatam Hikam. Aniku ngendikan ngeten, kowe iku dhisik ngaji sapa? Jare Abdul Hasan Asy-Syadzili, dulu saya ngaji sama Abdussalam bin Masis. Setelah saya ilmu saya selesai, artinya selesai itu ilmune guruku tak sesep kabeh. Wa anal an a'umu fi sab'ati abhur. Sekarang saya berenang di 7 ilmu. Yaitu termasuk yang disebut ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Jibril, ilmune Umar, ilmune Abu Bakar, ilmune Umar, ilmune Utsman, ilmune napa? Ali. Lah ilmune Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang nggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut mbek wong soleh. Di cara kula kok ditakdir dadi DPR atau dadi bupati, lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras, mbok perda anti prostitusi. Iku kan piye-piye wong fasik wedi wong soleh. Nggih, wong fasik wedi wong napa? Iku wis lumayan kaya zaman Sayyidina Umar wong kafir wedi wong Islam. Wong fasik wedi wong soleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kaya Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kaya Belanda gara-gara LGBT dilindungi, sing wong soleh ape ngandani sing wedi mergo yang salah dilin. Lha iku wis kuwalik-walik. Nggih napa? Napa kuwalik? Kaya Indonesia wis bener maling konangan sing duwe mlayu wis bener, artine sing soleh, sing fasik wedi wong soleh. Kok wong demenan konangan mlayu wis bener. Bener mlayune lho ora demenan. Wah, gaji wae kowe gak diterangno wis repot. Si Hidayat pas-pasan ini repot gak diterangno detail. Yo bener mlayune lho ora bener. Salah pahami bahaya. Artinya ana wong fasik nak ora wong saleh wedi. Aja walian. Wong saleh lemah, lemah imane, lemah fisike. Bojone digawa lanangan ngalor kidul ora wani ngloroi mergo kalah sekabiane. Iku naudzubillah min dzalik. Berarti wong saleh wedi mbek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mulane iki kudu mikir Islam iku kudu mbok pikir. Aja sampe kita iku kalah mbek wong fasik. Iku mau kula niku angger kula niku tahajud ya rada aras-arasen, tapi anggere eling wong maksiate melekan sewengi dugem. Mosok aku eling pangeran melek ra gelem, ngoten niku wis isin. Kan kula jek isin, dadi alhamdulillah. Tapi nek kira isin wis turu wae sementing ra maksiat. Paham nggih wis apik napa? Tapi ya minimalis napa? Minimalis. Kok Allah nu gada adat nak wong soleh dibandingno wong fasik. Ini masyhur ayat ini. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Sebagian ayat disebutno iyam saskum qarhun faqad massal qauma qarhum mislu. Ini masyhur. Semua mufassir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, iku sahabat ana sing kekethok tangane, kekethok sikile. Kemudian mereka istaqau ila Rasulillah. Matur maring Rasulullah. Ya Rasulullah, gara-gara kula derekno jenengan tangan putung sikil putung. Ternyata enggak diapresiasi sama Allah. Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ora wani kebacok. Kok cemen kowe. Lah ya, jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan watarjuna minallah ma la yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho wong nite karir lonte ku yo proses. Jadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses ta ora? Proses, sangka anak buah sampai jadi ketua preman ya proses. Lho iki ngiyai proses kok mandeg dalan, paham nggih? Bareng latihan ngiyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lha iku karire apik dia mbek preman sing anak buah nganti ketua umum maksudnya. Sok ben jenis soleh ngene iki ditakoki mbek pangeran, kowe ku ngarir kiai kok leren, iku preman wae gak leren nganti sukses jadi ketua. Lan kula ngarir kiai yo jalan terus. Kula nganti saiki jek sinau. Kok tak perbandingan wong preman. Premane belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliatan, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kodang tapi. Kiai yo kudu ngono sampai iso ngendhalekno umat kok kamar, aku mulang lah. Lah aku turu Mustafa cek ngaji aku liwat CD nganggur. Oh iku kelas wis kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngene iku, paham, Mas? Kuwi nek ora terangno ora paham-paham cek iki. Jenggote gegere ra karo. Ya ora jenggot ya sunat, tapi nek Mustafa iku bingung. Mergo ora padha nabi. Nabi kan nabi, edene ora. Mustafa lho ya kula ora ngenyek liyane. Kula nu jek dendam mergo jenenge Mustafa. Itu kan jenenge kekasihku, Mustafa wong pilihan. Ditiru dekne kadang aku jek ora trimo karo. Ya tapi piye wong dekne jenakno iku ya mergo seneng ya. Wong seneng ya sampe wae napa. Tapi aja kon buktekno nggih, aja kon napa. Dadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya Umar. Lan kula niku nate, niki kisah nyata. Kula niku nate munajat mbek pangeran. Kula niku meh mawon donga supaya Indonesia iku ora ana musibah. Ya umume wong lah, kadang kaya wedi, ngoten jenenge musibah. Tapi langsung spontan kok dijawab ngeten. Hanya dijawab lewat firasat ilmiah saya, kealiman saya. Hak gak ana musibah ya apik sing sujud ayem sujude, sing ngaji ayem ngajine. Masalahe sing demenan ya ayem demenane, sing dugem ya ayem. Problemnya kan seperti itu. Misalnya dunia enggak ada gempa. Ya oke lah sing Mustafa tahajud ya sregep tahajude. Sing Ruhin sabar kefikiran yo nikmati ya rokokan ngalor gitu. Masalahe nek ora ana masalah sing maksiat ya ayem ambek maksiat. Akhirnya rawani kula ampun Gusti, donya wae jenengan nggih terserah jenengan. Kula mboten melok-melok. Tapi tetep kula donga kula ora kenek. Tapi nabe menghilangkan min aslihi, min aslil masalah itu, min asli min asliha itu aslil masalah. Itu kita pasti bingung. Karena kita di dunia itu pikirannya seperti itu. Andai kan Indonesia ekonominya baik. Baik, misalnya pertumbuhan 10%. Sing maksiat ya tambah maksiat, sing biasa tuku babon tambah tuku babon. Piye-piye nasib pangeran walau basatallahu rizqal ibadi mesti labahu fil ardi. Sing biasane maksiat nganggo lonte lokal malah tok Singapura tok. Tapi yang ngono umpama ora duwe dhuwit ya masjid mati kabeh. Mulane aku nak kon donga, Gus dongakno ekonomi Indonesia aku pulih, aku lama mau donga ora roh. Nanti kalau ekonomi pulih Gus masjid bisa baik, pondok bisa baik, tapi maksiat ya baik, blok goblok. Wong kiai kok mbok jak mikir. Aku iku wong alim ojo jak mbok pikir kapitalistik. Berarti jenengan gak nasionalis. Aku wong akhirat kok nasionalis. Wis pokoke hitung-hitunganku akhirat ngono ae nasionalis ora pokoke gak nentang Pancasila. Aku ya seneng mbek Pancasila. Tapi aku ora usah mbok jak pikiranem. Ulama kok dijak bodho-bodhonan kan ya ora lucu to. Meskipun aku setuju ekonomi tumbuh aku setuju. Tapi ki ora usah donga nglibatno Allah ngoten lho. Nang libatno Allah nek ditakoki ki iso jawab. Ketika ekonomi baik, yang maksiat tetap maksiat akan naik. Paham ya? Nggih dong. Wis jelas wong kowe muda ngene pola wis masyaallah. Wis mesti kan wis tak jamin. Lah sing taat ya pancen apik. Misale Mustafa di dhuwit mbok ora ya apik di dhuwit. Nek ora di dhuwit niku kabeh ra kepen roh deh. Mana elek-elek wong saleh, tak takoki bos ben roh. Mboten kepikiran. Mergo gambare blonjo sesuk. Kan yo repot tenan wong saleh nek ora di dhuwit mosok kabeh ora kepengin roh. Wis nek ngamen. Artinya baru kaya ra di dhuwit wong terus gak di selera sowan Kanjeng Nabi kan yo repot. Tapi nek duwe kowe nek ndonga wong Islam iku sugih kabeh, yo nek sing tepan saleh, nek sing ra saleh. Ya iku mau Quran wis ngoten niku. Ya ana ayat wajah hidup ya amwalikum anfusikum, nek jihad yang libatno dhuwit. Tapi ya ana ayat walau basatallahu rizqa ya ibadihi mesti la baghaw fil ardi. Umpama donya diparingi gampang kabeh mesti la baghaw fil ardi. Mesti wong padha sesat. Ane kula suwun pokoke nek takoki donga Indonesia sing piye, donga muga-muga Indonesia iku ya anut Pancasila ya anut sing apik. Apik ku piye? Apik cara ulama kira wis ngono. Apik cara ulama piye? Lho kira ulama nerangno kangelan pokoke apik malah keselan nerangno apa? Eling-eling ya. Masyhur. Sayyidina Umar ketika menggaji para pegawai-pegawai kesalehan diprotes sebagian sahabat karena zaman Nabi orang soleh itu ikhlas gak perlu digaji. Umar jawabane ngono. Saiki lonte iku bertahan mergo ana sing bayar. Ya to. Mboten jawab mawon. Wong korupsi lancar mergo ana sing gaji untuk fee untuk bagian. Maksiat nganti lancar mergo untuk bayar. Dangdut nganti lancar mergo ana sing bayar, ana saweran cara Indramayu, paham ya? Aku ya tau delok tapi ya coba arani haram. Mergo delokku penelitian 5 menit. Nah, aku ya delok tenanan. Kulo riyen dikanca Indramayu terang tenan kesono tenan. Mosok yo. Arep percaya delok Gus ya delok liwat ora terus kok sampean delok tenanan yo ora. Lho iya jebule dhuwit do dikekno artis. Suwe-suwe malah teng tangga kula ning daerah-daerah kula sono lho, dhisik lha opo delok ado-ado. Lah saiki bedheane ngono, saiki wong-wong ngono iku kok bertahan padahal blodor juga. Mergo ono sing apa? Bayar. Terus suatu saat ki ditakoki, ana kiai pensiun merebut masjid pensiun, mergo ora ana wong bayar. Terus Allah takok ngene. Kemaksiatannya terorganisasi sedemikian rapi, ada donatur, ada donasi tertib. Kok kesalehan melempem piye ya jawab ya. Ra iso kan. Lah niku kula nganti saiki duwe anggaran duwe alumni sing melarat-melarat kula tiliki tak kei duwe. Ora kok perkara pengen lomo kula. Ben iso jawab nek ditakoki pangeran sok ben. Aku siap-siap jawaban-jawabane tes iku. Kowe urung siap to? Oh, langsung neraka. Lah iku disebut napa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit dalam berjuang, orang-orang fasik, orang kafir juga sakit. Lho nggih. Dadi kiai abote iku mau apa? Paling ora digaji tetap. Sono santri umat-umatan nak seneng sowan terus ra seneng lali, ngono-ngono tok. Resikone dadi pengedar narkoba, dihukum mati, ditembak, urung persaingan antar bandar. Ngeri mana coba? Ngeri bandar narkoba iku wae sing wani akeh, kowe nyai resiko ngono kok ora. Ngeri mana coba? Kowe kudu mikir ngono, nak orang demi maksiat gak berani resiko, kenapa kita jadi kiai takut? Toh resikone paling wong rapati ngurmati. Gaji gak tetap ngene. Aku malah donga gaji gak tetap. Kowe nate di wali murid to elek. Sowan kula anak kula PPNS kuwi kesane digaji tetap. Muga tetap terus Pak. Maksudnya jenengan seperti ini. Lah ya maksudnya ra mundak-mundak tetap terus jenengan. Nak kula mboten seneng Pak gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Suwe-suwe mikir masuk muga astagfirullah. Wis kliwat aku mrene. Mundekne boyong anake apal Quran wong kasil ku ape di sekolahno gara-gara wedi ora digaji apa? Tetap. Tapi ora tetap sing medhun. Iku jenenge meluncur jenenge. Parah iku. Wis yo dadi setuju yo apike Umar iku umpama ditulis ku ora barbar. Terus faqala mengko dawuh sapa Nabi sifli hasanati Abi Bakar. Sif nyiptakana sira Jibril limare ingsun hasanati Abi Bakr. Ing pira-pira apike Abu Bakar. Nah apike Abu Bakar. Faqala mengko dawuh sapa malaikat Jibril Umaru utai Umar mu hasanatur mu sak apik sitok min hasanati Abi Bakrin sanging pira-pira apik Bakar. Apik Umar kabeh sak ora iku dibanding Abu Bakar nilaine muk sitok. Pokoke KO lah ora oh iku ora level. Dadi Umar sampe ngono iku cek kalah. Nah aku Mustafa wis ora jelas apik. Aduh. Nak delok sering tanya ya apik Mustafa kan mazlum iku dhuwur. Wong nak dizalimi iku pangkate munda. Tapi aku ora dolim ngomong kenyataan. Iku ora dolim wong aku ngomong apa? Enak wis ora didolim. Saiki tak cerita apik Abu Bakar. Abu Bakar itu orang pertama sing mentradisikan sesuatu itu harus realistis. Ini santri-santri khusyuk ya kudu belajar kok iki. Misalnya Bilal itu disiksa Umayyah. Mergane apa disiksa Umayyah? Mergo cek budak. Budake Umayyah, wong budakku ora nurut aku. Mulane tak siksa. Sabu Bilal muni ahad ahad ahad. Abi Abu Bakar ya realistis, ora didongakno ta diwacakno hizib ya ora. Kadang-kadang kiai saiki ora realistis. Wong karuan ngono diwacakno napa? Hizib, wacakno selawat nariyah. Apa hubungane maca selawat nariyah mergo seneng Nabi rasa ngono-ngono aneh-aneh. Abu Bakar realistis, Umayyah kok iso mbok siksa mergo piye? Mergo iki budakku gak nurut aku. Lah nek tak tuku piye? Ya aku ora iso nyiksa wis mbok tuku kowe, dituku. Paham ya? Itu realistis. Jadi iso wae jane Mustafa ki disilon dhewe golek dhuwit. Wis tak rabi rasa golek dhuwit. Iso wae ana solusi ngono. Iso wae lho ya mesti rasa mbok. Wah aku ini wah terus aku krunguke pegatan malah repot. Ya sama seperti itu. Ada anak-anak muda di Aceh, anak-anak muda di beberapa kota. Kemudian ada LSM yang agak-agak sekuler atau liberal. Mereka di rumah terus pikirannya liberal. Bahkan nyuwun sewu kadang terjadi kristenisasi. Karena apa? Karena uang. Sebenarnya solusi realnya adalah andai kan yang merumat uang soleh, ya akan jadi so. Uang masalah uang, masalah nopo dicukupi. Masalah nopo? Lagi-lagi ilmunya Abu Bakar yang mirip Umar, problem itu diselesaikan sesuai konteksnya. Kalau orang itu ikut orang fasik karena nyari uang, ya cobalah diikutkan orang soleh. Yang solehnya juga memfasilitasi nopo uang. Mulane kiai kudu lomo, elek-elek kiai ku medhit karena itu seperti itu. Misale wong melarat gak mondok, mergo golek dhuwit ning Batam terus katut nakal. Mergo ora ono wong soleh sing nampung. Coba kalau orang soleh nampung. Di pondokno sak mlaku-mlakune suteke ya ora cerdas kok bapake kok mbake misalnya. Ora masalah, tapi kan dadi wong soleh. Dididik azan, dididik seneng pangeran. Mulane elek-elek wong soleh nak dibandingno wong fasik, tak baleni nggih. Elek-elek wong soleh nak dibandingno tiyang nopo? Fasik. Akhirnya dibayar Mbak Abu Bakar, selesai kan? Napa? Selesai. Abu Bakar tahu betul Rasulullah itu butuh uang banyak. Nah, Abu Bakar punya uang miliaran. Nate kula wedong nu setiap transaksinya itu hampir di atas 10 miliar. Miliar. Wong dia dagang sampai Syam. Itu semuanya disimpan untuk biaya perjuangan mbek Rasulullah. Dihitung termasuk bayari Bilal, bayari Ammar, nebusi budak-budak. Mulane guyonane Bilal itu. Sayyidina Umar nak ngelem Bilal, Bilal Sayyiduna. Wa Abu Bakar Sayyiduna. Mergo Abu Bakar itu luar biasa. Yo nalare macam-macam luar biasa. Jadi semua perang-perang besar itu uang terbanyak itu dari Abu Bakar. Kecuali perang Tabuk itu uang terbesar dari Sayyidina Utsman. Karena tadi lagi-lagi kerajaan kezaliman ini bisa bangkit karena uang. Coba Trump menang ya karena uangnya banyak. Dia bisa jual Las Vegas. Wah, Amerika ora sugih ya wong udo didol, judi. Semuanya menghasilkan uang. Dan jadi kuat. Kita sing soleh adol tasbih ora payu-payu. Nggak, tapi apapun itu oke lah kita tidak kaya karena jualan tasbih, tapi kita ini harus butuh uang. Carane piye? Iku mau qanaah, nek wis ra sugih kudu qanaah. Misalnya begini, ini solusi menurut saya. Orang Islam kita latih bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10.000 itu banyak, punya uang 200.000 itu banyak, 1 juta banyak. Barokahnya menganggap banyak, 1 juta itu disedekahkan 200.000 tidak masalah karena menganggap banyak. Tak warain aja, rungokno tenan ben ora sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya menganggap banyak sekali dan mudah syukur. Dan saya percaya akhirat, tak sedekahno 200.000. Itu kan berarti berapa persen coba? 20% itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh banyak sekali. Orang kapitalis paling berani sedekah 0,sekian persen. Safety net atau apa dana-dana sosial itu paling enggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak donya, tiap di duit 1 juta itu sedekah 10% ae. Tiap 1 juta sedekah 100. Kali wong Islam Indonesia misalnya 2 juta orang, itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Masih lebih banyak ketimbang uangnya Donald Trump. Ini pun nanti kalau hitung. Kalau baleni malih. Orang Islam Indonesia misalnya jumlahnya anggapnya 150 juta. 150 juta urunan 200.000 itu ambek duit Trump itu akeh. Wong hitunge ngepingnone wis Mustafa ra iso mesti tak jamin. 200.000 ping 150 juta. Bocah ora paham-paham. Umat tak pecat tapi kok. Oleh tenang aku tenanan. Oh, pun triliunan. Artinya masih bisa dielmoni untuk menandingi banyaknya uangnya mereka. Tapi kita ini bodoh sekali, karena kita ini sekali miskin tuh tomak. Didik 1 juta ngerasa melarat, rawong didik 1 miliar kepinginnya dikai. Sing didik 100.000, rawong didik 1 juta kepinginnya dikai, itu pecundang. Makanya tomak itu kasus tenan. Tomak itu apa? Kasus. Nan kula sering didik-didik santri kula. Gus wong melarat wong sugih apik endi? Ya karek kowe ngaji bab apa? Nak ngaji bab bakhil tersangkane wong sugih. Wah elek wong sugih mergo medhit. Tapi nak bab tomak tersangkane wong melarat. Mergo melarat ora oleh arep-arep donyane wong sugih. Lah ya ngaji nak bab tomak tersangkane sapa? Berarti sepeda motor ben disilai, ra ben mobil ben disilai, ra. Ayo nak kowe ngaji bab tomak tersangkane sapa? Wong melarat. Nak bab bakhil tersangkane wong sugih. Tak takok ya karek bape ngaji apa. Lah nek jenengan mulang sugih wong melarat, ya tak waca bape loro bareng. Ndak saiki dihitung lagi bahwa kita ini punya kekuatan luar biasa. Coba sekarang hitung saja. Taruh saja saya itu aset saya misalnya taruh saja uang cash saya itu misalnya 10 juta misalnya. 10 juta misalnya. Aku wis kiye gede, Mas. Nah, kowe kan cukup piro, Mas? Tahu kode aku titik 100.000 wis ilang jere. Dene ape nyontokno dik 100.000 sih. Sampai aku tapi pun kaget berarti ra sido. Kalau satu orang alim saja, misalnya saya punya uang 2 juta atau 4 juta. Baru kayak saya punya uang cash, aku ning Yogyo, Bojo tak tinggali dhuwit, blonjo aman. Ibu tak tinggali dhuwit aman. Terus saya ngajar di sini. Barokahnya saya ikhlas dan tidak toma. Uang 10 juta atau 2 juta bisa operasional saya ngajar di sini. Sing di murid ratusan. Ora usah mbok bakas kualitasnya piye iku suudzon jenenge, paham ya. Artinya, kalau orang soleh bergerak, uang segitu bisa manfaat seperti itu. Problemnya kita ini tidak soleh kan. Saya ulang lagi, problemnya itu tidak. Kulo nu nate istikharah mbek Pangeran, ini kisah nyata kalau istikharah. Orang tidak mati karena kelaparan di Indonesia itu barokah wong melarat, ora barokah wong sugih. Mumpun niku sampean kudu yakin. Misalnya ada orang miskin tukang becak, tidak punya beras, anaknya loro. Dia pasti utang tukang becak yang sama atau koncone melarat yang sama. Ya mau diutangi beras 2 kilo, kadang duit 10.000. Nggak mungkin mau melarat ke utang Yusuf Kalla. Nggak, ini fair saja. Nggak mungkin utang Abu Rizal. Aku kok utang wong sugih, mungkin gawe aksesoris mobil utawa gawe aksesoris omah. Tapi nak utangnya wong melarat, iku misalnya anaknya loro nemen, utang mbek tanggane sing melarat, sing duwe mau 1 juta diutangi 200. Tukang becak utang-utang mbek tukang becak dienggo mangan. Artinya melarat yang soleh saja membuat siklus kehidupan luar biasa. Orang-orang yang harusnya mati karena nggak makan, karena dikonco podo melarate. Lho, kula nu nate melarat. Kula nu jek eling zaman merantau teng Jogja, jek melarat tuh santri kula teng Jogja riyen 6 ngaji, ngaos Ihya kula riyen pertama merantau. Kula nate ndek beras mau 1 kilo, tak bagi setengah kilo ke santri. Untuk hari itu yang penting bisa makan. Kula nggih menangi ceritane bapak zaman mondok ya seperti itu, ibu saya. Artinya sebetulnya siklus kesalehan ini sudah cukup untuk mengawal agama. Syaratnya so. Tapi nak sing kere melarat, medit pisan. Aku dhewe mau 1 kilo, nak ngekek kuwi ra entek. Lah ini musibah. Iki sing disebut كاد الفقر أن يكون كفرا. Wong fakir ape ngamal sing momentume swarga gara-gara dekne dhewe fakire sing كاد الفقر أن يكون كفرا gak ngamal kan? Paham sih kalau maksudnya? Lah nek jane Mustafa mbek Ruhin paling potensi mlebu swarga karena setiap utang mesti dramatis. Wong melarat utang dramatis. Anak loro mangan. Nah, utangnya juga gak dramatis. Omahe sapi kondo mitrane. Aku utang duit, lah ben aku ningkat omah. Aku utangi duit, aku tuku Innova, aku tuku Alphard. Kan semuanya tidak kebutuhan pokok. Ya tetap ibadah, jadi nulung wong tetap ibadah. Tapi nilainya sama sing taruhane nyawa tinggi mana coba? Nyawa. Jadi eling-eling. Artinya gini, orang Islam yang kalah kaya dengan non Muslim itu masih bisa memanfaatkan energi. Iku melaratlah kudu lomo, melaratlah kudu heroik, melaratlah kudu hebat. Lha iku sing disebut muhsinin ku sapa? Dawuh Allah, muhsinin ku الذين ينفقون في السراء والضراء. Wong sing nglakoni infak cek في السراء cek wektu longgar, والضراء cek wektu sumpek. Tapi gara-gara ilmu fikih sing dipelajari tiang-tiang niku kan wong-wong sing pelajari kadang kan wong-wong sing atine ra pati apik. Mergo cara fikih iku kowe ora wajib sedekah nek kowe dhewe buta, ora wajib zakat. Jadi akhirnya wong dididik angger wong perasaane jek butuh ya rusak. Meskipun kita sepakat lah zakat mal itu ya setahun sekali terus 2,5%. Tapi sebetulnya tiap orang punya uang 1 miliar itu dikekno Pangeran mau kira 10%, kalau 10% kakean, 5% aja sudah luar biasa. Ya kalau hitung lah, rata-rata wong melarat sa Indonesia misalnya ini koyo Mustafa melarat tau ora ya ora roh kula. Tapi rata-rata penghasilannya kan misalnya 1 juta per bulan. 1 juta per bulan dikekno Pangeran 100.000. Dan hebatnya cara Kanjeng Nabi dikekno Pangeran ora kudu dikekno wong liya lho. Kowe mondok anak ya dianggap ibadah. Nah, bayangkan sekarang Abu Bakar, semua kepentingan Islam di awal-awal Islam itu dibiayai kabeh mbek uangnya sinten? Ya uangnya sinten? Abu Bakar. Terus dia wong sugih blegedu. Setiap ada embargo pada Rasulullah karena Rasulullah itu nabi dan diimani Abu Bakar umat. Itu Abu Bakar iso nantang, kalau kamu macam-macam sama saya, perdagangan Anda dengan Syam saya embargo. Akhirnya wong kafir ra berkutik, mergo wedi di embargo Abu Bakar. Yo barokah sugih. Sugih toto maksudnya, sugih waras. Hebat tenan Abu Bakar. Lah saiki ku wong ora ono sing Abu Bakar. Ya ora apa-apa, pancen ora sahabat, ki ora usah ngeluh. Kok malah dicita-cita kaya Abu Bakar, ki ku sapa? Wis pokoke cerita ngono ae, ora usah dicita-cita. Senengane kok sombong terus. Ora niru Abu Bakar kok. Abu Bakar bam. Dieling-eling. Bon niku periode. Tapi setelah Rasulullah wafat, Moga intaqala rafiqil ala. Abu Bakar be Umar itu nak cara berpikir publik itu bagus Umar, secara umum bagus Umar. Berpikir publik. Tapi nak berpikir munajat ning Allah itu bagus Abu Bakar, itu masyhur. Yang ngendikan ini tidak saya, semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya begini, hubungan dengan Allah. Nah, Abu Bakar jadi kualitasnya apik tenan. Nah, Umar itu piye? Ya ono ngrameni ini tok bareng kadang-kadang. Misalnya gini, Abu Bakar itu nak moro masjid, itikaf menang mental. Itikaf Lailatul Qadar mental. Takoki mek Kanjeng Nabi ya Abu Bakrin. Kowe nak wiridan piring pangeran maksudnya. Eling pangeran kok meneng ae iku maksud tempi. Jawabe masuk akal. Innal ladzi yunajihi yasmauni. Innal ladzi unajihi yasmauni. Tiyang sing kula suwuni kula jak munajat pun pireng. Lha opo kula banter-banter. Wong wis pireng kok banter-banter. Wis nah Umar gak wah udah wah rame nek ra karuan. Bareng takoki Nabi jawabane lucu. Mar, lah kok banter, ben mboten ngantuk. Waduh. Makanya artinya gini, gak mungkin kualitasnya Umar nyalip Abu Bakar. Ya jawaban ngono iku ra yo langit bumi to, Pak. Lah iya mulane, apike Abu Bakar piye? Apike Umar sing ditulis segara rabar iku mok sitok dibanding apike. Perkarane gloyore ngono iku mau. Dadi Umar iku yo gak level tenan, apa? Kayak aku lho misalnya, Gus kowe kok mulang tak hitung. Mulang iku nasrul ilmi. Nak wong ngerti ilmune Nabi ku gak gampang tergoda ngene-ngene. Mulang ku lak ketokno ikhlas ben gak jadi beban bagi yang ngaji. Kon kualitasnya A, bareng takok Mustofa. Kenapa mesti ngaji? Bang teng omah nganggur Gus. Ngono kan. Kan parah to napa? Jadi Abu Bakar nak wiridan jan mendel. Nanti ditakoki ya Rasulullah. Tapi wong pangeran wis kadung seneng, ambek Abu Bakar ge seneng, ambek Umar. Terus ana ayat wala tajhar bi sholatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Sing ngelon ya aja banget lone, sing banter aja banget banter. Akhire bak usia ayat iku turun Rasulullah marane Abu Bakar, ya Abu Bakrin undakno sithik suara. Marani Umar dono sithik. Jadi sisi tok juga toh. Tapi nak delok jawabane iku kualitas ilmiahe ya langit mbek bumi. Kok kenapa Mar kok buanter ben ora ngantuk. Niku jawabane wong puas. Bandingno Abu Bakar, kenapa kok lon-lon? Innal ladzi unajini yasmauni. Sing kula munajati pun pi. Mulane jare malaikat Jibril, jae sifati api Abu Bakar, jabe Jibril Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar. Umar sing apike ngono iku ora ana papane dibanding hasanae sinten? Abu Bakar. Izzud dunya bil mal wa izzul akhirati bi solihil amal. Izzud dunya te mulyane ning donya iku bil mal ya duwe donya. Umpamane ning donya sing gagah ya sing duwe donya. Sing di donya terus khusuk kok Mustofa barake iku. Iku nak duwe trail ya gaul meneh. Ndene name di trail. Saiki jajal tukokno fiction nak. Wah, pola meneh. Dari sapa? Ya jajal tapi, Mas. Takone do urunan pitu apa? Wah, mesti gaul. Tapi sing urunan ya dosa, sampe apik khusuk kok dipolahno meneh. Dosa ta ora? Oh, jare Mustofa ora dosa. Dadi izzud dunya bil mal. Jenenge dunya mulyane nek di dunya. La wa izzul akhirati utawi kemulyanane akhirat ubi solihil amal iklan ngamal sing soleh. Aja donya wis ra duwe kebanggaan, akhirate ya tekor. Lah nek ora mulya donya kudu mulya akhirat. Mulya akhirat ubi solihil. Nggih termasuk solihil amal itu pemikiran besar wau kados Abu Bakar Umar. Mbon anjenengan ngandel kula. Kula nate belajar perang Tabuk. Nggih kula nate belajar perang Tabuk ku detail. Bahkan kula nu belajar sahabat-sahabat sing dibahas Quran. Iki wau kula baleni malih. Saiki wong Indonesia sing Islam ku anggap ae 150 juta. Indonesia Islam pinten 90% apa 99? Piro Mas? 80. 80 piro kok sithik temen ah. 80 piro kan? 89 apa 80 pas? Enggak, misalnya 80 saja. 80% kalau orang Indonesia itu berapa juta? Kena ini. Ada 200. Mas. 200 juta. Sekarang 200 juta itu urunan wis 1.000-an ae ora usah akeh. Wis sing sugih lah 1.000, sing melarat 1.000. Utawa sing sugih 500.000, sing melarat 10.000. Iku jek triliun apa miliar? Triliun. Tetap lebih kaya ketimbang satu orang Trump. Dan itu untuk sedekah tok lho, ora dienggo. Dadi MUI nek pengen duwe dhuwit ku gampang, kon urunan kabeh. Oh, iku ketuane ora iso ngitung, yakin ya. Wes sak ndure dhuwite Dimas Kanjeng yakin. Ndak, artinya sebenarnya kita masih punya solusi. Selama ini orang Islam kan cemen, mari wong kafir sugih, mari wong fasik sugih, uangnya tidak terkira. Kita ini masih bisa menandingi keuangan mereka dengan cara seperti itu, sing melarat lah sedekah. Ora kudu dikumpulno ning MUI, ora kudu. Sedekah Mustafa ya ambek langgare, engko sedekah Ruhin ya ambek komunitasé, sedekahku. Tapi kan ini jadi sel-sel yang sehat seluruh Indonesia. Paham sing kula maksud? Mergo nek dikoordinasi ana dhuwit akeh malah pikirane wong macem-macem. Aku ora muni korupsi lho, macem-macem iku ora kono. Nah itu pemikiran besar koyok sing dicontohno Nabi ning perang Tabuk. Perang Tabuk kula jek apal sejarah. Sayyidina Utsman iku urun 1000 dinar. Saiki sak dinar itu 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar anggap aja 4.000 gram. 4.000 gram itu coba kalau sak gramnya 400.000. Sepirang miliar. Pirang miliar sapa sing iso ngitung? Aja Mustafa tapi sapa. Ono 16 miliar. 16 nggih. Mergi kula nate ngitung, Gus. Pancen aku ulama dadi tak hitung. 16 miliar. Ijek nyumbang unta 100. Unta gawe rega 30 juta. Ping 100 piro, Mas? Gak iso mesti dene. Piro-piro Kang? 3 ping 100. Pinten? 3 miliar. Berarti pinten? 19 miliar. Pinten? 19 miliar. Oke, itu disepakati sejarah loh, amale Sidina Utsman perang Tabuk. Ana sahabat sing saking mlarate iku matur, ya Rasulullah, tadi malam saya kerja mendapat upah 2 kilo. Sing hadza untuk jenengan, yang satunya tak simpen untuk keluarga saya. Nabi nompo kurma mok sak kilo. Tapi semua orang miskin melakukan seperti itu. Rungokno. Taruh saja sekarang perang Tabuk, wong Islam sing melok itu 10.000. Aku jeling. Wong Islam sing arah anggapnya 10.000. 10.000 kali 1 kilo, anggapnya 1 kilo beras itu berapa? 10.000 ya, ben Mustafa matematikanya rapati bingung. 10.000 kali 10.000 itu berapa coba? Loh, 100.000 jadi. 10.000 kali 10.000. Pinten? 100 juta. 100 juta nggih? Yakin nggih? 100 juta. Nah, akhirnya baru kayak wong melarat urun, uang yang dari Sayyidina Utsman itu ora nggo biayai makane wong melarat-melarat. Mergo mereka membiayai dirinya sendiri. Coba kalau sing melarat-melarat itu mergo ngrasa melarat gak urun. Akhirnya uang yang tersimpan dari Utsman ra iso nggo tuku alat senjata, tapi nggo biayai konsumsine sing melarat. Paham sing kula maksud? Paham ya? Padha misalnya aku di jamaah 1000 misalnya, pengajian. Misalnya sing sugih urun 1 juta, sing setengah sugih 500.000, sing sugih medhit 200.000, walhasil kumpul 10 juta. 10 juta sing 1000 melarat, urunan 5.000-an kabeh, minimal mangan jajane dhewe, nggo seneke dhewe. Kan akhirnya uang yang terkumpul itu ora nggo biaya konsumsi. Iso nggo tuku kitab utawa nggo apa sing penting. Tapi barokah wong melarat ra urun, akhirnya uang yang ngumpul kan dienggo konsumsi. Tapi keranjang ngenyek wong melarat lho kowe. Mau ngelingno tok, nak melarat itu sing apik ngono Mas. Nak melarat itu sing. Akhirnya dalam perang Tabuk itu apa? Uang dari Utsman ini utuh karena orang melarat semuanya membiayai dirinya. Bahkan masyhur itu sampai ana wong melarat padha melarate misalnya Mustafa mbek Ruhin misale lho ora nyata lho. Misale nggo kurma loro lho kan dimut. Mus disilehno kancane dimut. Wis kaya santri sing melarat-melarat join apa? Rokok ono. Tapi kan itu penting. Pentingnya adalah yang miskin tidak menyedot uang besar. Akhirnya uang besar ini iso dipakai napa? Biaya sing lebih penting. Lah saiki umpama wong Islam ngono kaya apa? Tetep uang kita lebih kaya ketimbang uangnya Donald Trump. Dari uang Singapura. 200 juta wong. Iku nak urunane mung 200.000. Lah nak misale sing sugih urun, misalnya Abu Rizal Bakri urune setengah miliar, JK setengah miliar. Sing sugih sak Ruhin 1 juta lah misalnya, macam-macam. Sak aku piro kan? Pokoke urunan kayak apa kayak? Artinya kita masih punya solusi pemikiran untuk menandingi keuangan mereka. Lha iku jenenge sholihil amal, kayak yang dilakukan Nabi di perang Tabuk sing melarat pun membiayai Sedihnya sendiri sampai jadi asbabun nuzul wa minhum may yalmizuka fis shadaqah. Karena ada orang sahabat sedekah hanya 2 kilo terus dicibir mbek wong munafik, innallaha la ghaniyun an hadza. Allah ora butuh sedekah kok mosak. Ngono, tapi Allah seneng. Senenge iku mau wong melarat iso ngilangi tomake dan tidak jadi beban ning perang mergo membiayai dirinya sendiri. Anu kula seneng kaya ngaji model teng mriki seneng wis. Ngaji do sangu dhewe-dhewe, engko pas istirahat ma'ruf dhewe-dhewe wis apik wis koyo perang Tabuk. Engko nek sing sugih yo ning gone sate, sing melarat ning gone bakmi, wis mbok lah sak uni-unine kono. Penting anggap ae iku perang Tabuk kecil napa. Mergo sekali sing sugih urunan sing melarat ora ya dhuwit gedhe iki dienggo konsumsi. Ngono cek grembeng ngene terus aku. Lele terus. Kok lele terus. Dene wong soleh tapi cangkeme elek. Tapi aja ngek Mustofa aku tok lho. Nah aku kan gurune mesti dene rido. Kowe ora gurune ora oleh. Aku aja mangkel jenenge lho. Dadi aku jenenge wong paling tak kasih, paling tak hormati nang ditiru ngono ae. Nah kanjeng Nabi sih ora apa-apa, Nabi apian wong aku. Dadi wong iku kudu mikir, ya mulane kula suwun jenengan anut ulama. Iku omongane wong-wong sing ora iso ngaji. Mulane wong Islam kalah biaya, non muslim itu uangnya banyak. Kita ini sudah kaya raya kalau mau. Kalau mau dengan kesalian kita ini kita kaya. Bukti yang nyata begini, coba Islam di Indonesia itu sudah berumur berapa ratus tahun, bertahan sampai sekarang. Kita tidak punya uang melimpah, di PBNU tidak ada uang melimpah, di MUI tidak ada uang melimpah. Di barokai semua kiai di kampung-kampung mesti pernah mengkontribusikan uangnya. Orang sugih di kampung-kampung mesti tahu wakaf tanah. Paling gak tahu salam templek kiai ini. Akhirnya kiai ini di ketahanan hidup, mergo sing sugih salam templek. Masjid ya di tanah mergo ana wong wakaf, meskipun ngenteni meh mati biasane wakaf ora masalah. Wis ah nang ape mati-mati lah, sing penting akhire wakaf. Engko ustaz-ustaz misalnya kumpulan ora ana urunan Mustofa BBE disembelih. Paham nggih? Engko rugen urun terong, pokoke walhasil akhirnya bertahan. Coba barokahnya Islam bertahan sampai sekarang karena uang melimpah apa karena kesadaran per individu coba. Kesadaran individu. Mulane apik wong alim kados kula ora pati organisasi. Karena nanti semua uang ini mau dihimpun. Kalau organisasi senengane kan uang kumpul ning dhuwur terus lagi dibagi. Nah kula niku ora kepikiran ngono, pokoke dilakoni langsung sing masalah. Meskipun kula ya ora anti organisasi. Tapi kula ngerti hitung-hitungan. Iki kaya zaman Nabi, ana wong nggo kurma, diatur Nabi sego dhewe nggo pangan pek kancamu, ana sing nggawa wis akhire banyak ana wong nggawa kuda muk sitok, kancane loro. Engko gentinan mbek aku ya numpaki nak gentinan. Yo. Gentinan fakunna nata'aqabu alal ba'ir wa nata'aqabu alal faras. Kita akhirnya tidak punya jaran semuanya gente. Misalnya Ruhin apa ini Tabuk itu kan jauh sekali. Perang Datil Usrah kalau istilah Quran perang Tabuk perang nopo Datil Usrah, perang paling sulit. Itu misalnya Ruhin numpak 2 kilo, bariku Mustafa. Ya semono gentenan. Saking kepingin mereka disolusi sendiri enggak jadi beban bagi uang besar sing nggo peralatan per. Itu disebut laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansaril ladzina tabauhu fi sa'atil usrah min ba'di ma katasihu qulubu fariqim minhum summa taba 'alaihim innahu bihim raufur rahim. Jadi sampai seperti itu. Jadi mulane cara wong tasawuf tobat itu kok pangeran summa tabawahu 'alaihim. Jadi iki rumono tenan ya. Jadi andekan kula hitung malih iki. Pokoke kowe ambek aku kudu yakin, enul yakin. Ya kula ambek jenengan kudu yakin, enul yakin bahwa kita ini butuh pemikiran besar sing didhawuhna Abu Bakar, nggih butuh pemikiran besar sing didhawuhna sinten Sayyidina. Dadi gaji wong saleh kok oleh saiki sampean pikir wong nganti bertahan dadi merbot iku mergo ana keputusan takmir merbote digaji. Kadang itu ana sing fikih protes, ngono kok agak nglatih wong ikhlas terus ngene-ngene. Kowe iku ora apa? Kowe ngalim aku, ora usah kecangkeman, meneng. Untung aku terkenal ngalim, dadi rapati kakean konflik. Lan tak manfaatno terkenal ngalim kadang tak manfaatno. Perkarane nak kecangkeman wong-wong kok. Nah Mustafa mutusno tukaran terus jadi. Jadi ra tau putus. Pancen enak daerah ana sing alim kuwi enak, nek ana konflik iku terus putus yo, dadi gak repot-repot. Perkarane pikiranku sederhana, lonte penyanyi-penyanyi sing nyuwun sewu sing blodor-blodor nganti bertahan mergo ana sing gaji. Mosok sing saleh Gugur hanya karena wong sekelilinge medhit. Tapi sing dilomani aja terus tomat. Misalnya merbot ya kepen tukono Alphard kan ya aneh kan. Ben tukono Innova. Mergo alasan aku kerjane Malaysia, muadzine nggo BMW. Aku yo tau diomongi wong kono. Ya jawab kon ya kono muadzin ning Malaysia, aku yo muni ngono. Pancen kula nate roh tenan ning Malaysia. Malaysia ping pindho, nate penelitian 10 hari di Malaysia. Mulai teng KL sampai teng Jawa. Mungkin muadzin waya adzan teko nggo BMW. Putus adzan. Tapi bareng tak delok teke khutbah sak negara padha standar semua digaji. Jadi Indonesia ana penyuluh digaji ku anut Malaysia. Lha iku cara Umar oleh. Aja kok muni, ayo kiai-kiai sing gremeng ya akeh, ibadah kok dibayar. Lu wong sing nampa bayaran ra iskal kok iskal. Malah aku de kanca. Aku de kanca cah Pasuruan, riyen nate derek kula teng kene Yogya ngaos kula kitab Ihya nu. Ngantos 8 tahun derek kula teng Jogja. Kula niku susah, di bapak iku goblok ra karuan. Kok iso, Jeng? Angger dhuwit kula telat tak telepon, Pak, dhuwit kula niku telas. Nyuwun arto. Bapak kula jawab dhuwit kok nggo apa le cung-cung. Lha wong ora ora hubungane dhuwit, Gus. Ora goblok banget. Ya Allah, bapakku wong apa? Wong kok nganti ra ora gunane dhuwit. Dhuwit gunane wae akeh. Jajan yo dhuwit apa-apa yo dhuwit. Piye Gusti Bapak kok goblok iku ora aku pertama ora kepikiran jebule tak anggap kok cerdas. Aku tau ngaji cerita iki jebule cah cilik-cilik katut ngono. Tak kira-kira pikiranku bener. Bapake ku yo keliru le. Sajane nek kepengin protes, lho Cong kok amen butuh dhuwit sing golek aku, sing nganggo kowe kok sing kangelan aku. Kudune kan akhirnya aku gak trimo, bapake tak telepon tak warai. Ngene lho Pak nak ngomong. Lho Cung sing nganggo kowe kok sing kangelan. Nyat bariku diomong ngono. Wah ra iso bantah nek iku. Ya bener kanca aku lho dhuwit kok ora roh. Iku goblok ta pinter. Goblok ta pinter, Mas. Lan kejogeman ngomong ngono, Mas. Anak nelpon aja geman ngono. Dhuwit kok nggo apa ae aja muni ngono. Mesti kita dianggap goblok. Wong-wong ora roh gunane. Paham kan yo, tak warai sebenarnya anak mondok ngono nelpon. Tapi anakmu kok tawarine sing luwih pinter. Riyen zaman kula mondok iku yo akeh bocah pinter ngakali. Dadi teng sarang ngono kiai apian. Angger bocah sekolah ra munggah perkarane ra muhafadzah, ujiane ra lulus ngono. Terus sowan kiai ini. Jong kowe ra munggah, nggih, Mbah. Terus kene ndi? Ra munggah ke terminal, Mbah. Lah lan apa mondong ra munggah. Lah kiai ini kan kiai takwa kan wedi. Wah, gara-gara ra tak unggahno dadi wong fasik ning terminal repot. Besok munggah tuh munggah. Pertama itu kejadian nyata, waqiah maksudnya. Suwe-suwe cah iku cerita kanca-kancane. Jadi akhir-akhir ana bocah ra muhafadzah masal gara-gara cerita iku. Diwarai kanca-kanca, ngene lho carane iku. Semenjak iku bocah ra munggah ku sithik, perkarane terus nantang kiai ini. Wae nek ra munggah ape dhisik terminal to istilah riyen kon. Saiki terminal akeh wong saleh, nek riyen istilah nakal iku ning terminal. Polisi angker terminal kan akeh preman kok raja basa terus pulau gadung riyen saiki kan terminal wong saleh akeh. Nah, riyen parah pancen. Wong kula cek menangi nek lunga tahun 87, 8 nak dhisik derekne bapak ngebis teng Surabaya cek ngeri lah terminal itu masih ngeri. Sesuai ana cah lugu-lugu sakake, cung nak ra munggah piye? Nggih baleni mbah, cung tak dongakno baleni. Bareng krungu kancane. Do iso munggah lewat trik terminal. Do getun. Wah, semaku wis kliwat piye? Dadi kiai yo kena diakali ngono. Wah, repot bocah-bocah guys. Ya eling kula suwun ya dadi Abu Bakar Umar wis melahirkan pikiran besar. Ketika era Abu Bakar niku nak nggaji pegawe sing riyen nate nderek perang Badar. Ambek sing Islam anyaran gajinya sama. Diprotes mbek Umar. Umar kan penasihat beliau protes. Kaifa sawwa baina man zahida badrun wa baina man lam yasyad badrun. Kok iso mbok padakno wong sing perang Badar mbek sing ora perang? Jare Abu Bakar jawabnya kualitasnya yo ah, tapi yo gloyor, cara ukuran dunya gloyor. Innama fadluhum indallah. Keutamaane mereka iku wis digaji pangeran yaiku swarga. Dadi nek ning donya wis padha wae, angger kerjane padha ya gajine. Iku pikirane sinten? Abu Bakar. Dadi ketoron Abu Bakar percaya tenan nak Sayyidah Badron ya dakhalal jannah wis ngopahi swarga kok saiki tak dhuwitno ngono wae ngono. Abu Bakar Umar ku nek sene rapati cocok tapi muni nggih. Sedekah jadi asab ta nggih pun pikirane jenengan bener. Suatu saat dekne mimpin. Mimpin sik terngiang-ngiang pikiran Abu Bakar men ngono wae. Dibedakno, sing tahu perang Badar iku gajine dhuwur. Sing Islam bar peristiwa Fathi Mekah niku gajine ndek. Senajan to pekerjaannya sama. Ditakoki mbek tiang-tiang. Umar kok beda? Umar terus dungkop, masyhur pidatone. La usawi baina man qatala ma'a Rasulillah wa baina man qatala Rasulullah. Masyhur jawaban Umar. Mosok wong sing tau perang derekno Nabi tak padakno mbek wong sing sak urip-uripe merangi Nabi. Saiki wae Islam. Akhire sapa yang muni asop ta. Kacau dadi. Jare wong sahabat itu pikirane yo cerdas tenan, maksudnya padha cerdas e. Cara aku Abu Bakar yo cerdas. Lho wong ciri khas iman ku yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Kayak aku misalnya, aku sebagai wong alim mulang. Ora ngarah aku arep-arep salami tempel Mustafa. Piye-piye baru kayak wong alim wis dakhalal jannah. Lho kula nate lho tangkleti mbek kanca-kanca kerja. Bapak enak di Jogja kok pulang. Kalau katanya di pondok itu enggak ada gaji gak jelas. Oh, gajinya luwih dhuwur. Katanya enggak jelas piye gajine swarga ning kene paling berang juta ngacangkemmu. Berarti dhuwur niai gajine apa? Tapi pikiran Umar sesuk rubah. La usawi baina man qatala ma'a Rasulillah wa baina man qatala Rasulullah. Gak mungkin tak padakno wong sing perang derekno Nabi, maknane ahli Badr. Ambek wong sing sak urip-uripe merangi Nabi, yaiku wong sing Islame bakal Fathi Mekah. Ya Abu Sufyan CS lah kamane, karuan Abu Sufyan. Ya sahabat yang muni sodakta, muni asabta. Ya oke, bagus. Mulane koyo aku ini kadang mbek Mustafa nek delok khusuke kadang tak kepen tak kei dhuwit akeh. Tapi nek delok wong khusuk opahe swarga barno ae. Jadi aku ora konsisten memperlakukan Mustafa. Mergo ilmuku akeh wau koyo lha iki balik ning mazhab Hasan sama Sadili. Aku wis ngiyup ilmune Abu Bakar, yo ngiyup ilmune Umar. Tapi cara Mustafa sarane Umar elek Gus kok. Mergo nek Abu Bakar, cara Mustafa mbek preman yo padha. Mergo fadluhu insyaallah. Nah Umar ora, sing ngaji kok ngarep terus mosok padha mbek sing ngaji kok. Wah, yo repot. Sing wis nglakoni sunah rasul kok padha mbek sing ora nglakoni sunah rasul. Lah iku jenenge makane Abdul Hasan Sadili termasuk punjeri ilmu. Aumu ala apa fi sabati afurin termasuk disebut aumu fi bakhri Abi Bakrin wa aumu fi bakhri Umar wa aumu fi bakhri Utsman wa aumu fi bakhri Ali. Aku wis ngelangi negarane Ali nyegalane. Lah kula ilmu kula niku kathah. Lah kula sakniki ya bingung nerapno Abu Bakar napa Umar. Ya bebas kula. Nah sampean kan gak ono ilmune. Dadi sedekah ora di ilmu iki Pak karep ya sedekah ora ya wis ngono iku ora ono ilmune. Tapi ya lumayan cek gelem napa? Gelem sedekah sampe lah. Paham ya dadi izzud dunya apa lah maksud izzud dunya bil mal. Sing banter muni bil mal apa? Wa izzul akhirati bisolihin. Fala tatakawa mongko ora dadi kuat apa umur dunya apa pira-pira urusan dunya wala tasluhu lan ora dadi layak apa umur dunya illa bil amwali kecuali kelawan nglibatno dhuwit. Tapi wala tatakawa lan ora kuat apa umurul akhirat urusan akhirat wala tasluhu lan ora pantes apa umurul akhirat illa bil amali kecuali kelawan pira-pira amal as-solihati kang saleh. Wa alhamdulillahil mizan wa mablaghur ridho wa zinatul arsh. Alhamdulillahil wa mablaghur ridho wa zinatul arsh. Alhamdulillahil wa mablaghur ridho wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa mablaghur ridho wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa mablaghur ridho wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. Oh. Duruk sik. Ini.